dipanase kaya ngene iki mergo kowe asmane kowe. Asik. Menungso. Kowe wis ora duwe tata titi. Iki mono wis dadi panggonan. Kowe ora tak singkirake papan kene. Wis bakal bebayani kowe, titeni kowe, kuwatro sirah majur sawalang-walang. Iya. Waduh, kurang ajar. Jebule sekti wong iki. Baleni wisan neh kowe. Iya. Waduh, panas aduh.
asmane. Kanca-kancaku wis padha mlayu kabeh. Iki yen aku sing ora maju ora bakal bisa nyingkirake kowe. Ayo pelatok dulumu Iya, waduh. Asma. Kowe kumpang sik. Waduh, setan waduh. kurang ajar kowe. Menungso ora duwe tata blas. Kancaku kabeh mbok gawe padha mlayu kabeh. Kamangka iki wis dadi omahku panggonanku selawase urip. Nanging aku wis ora rasane panas kaya ngene, panas.
bakal membayar barang kue kau juga sing kelawon. Pinati. Pinati. Kelangan Winati, kowe aja mati Cahayu. Winati, Gusti kang daya jahat. Dosa menapa yen kula tampi Gusti. Kula milororan kados kanggo piyambak. Nanging istripun kula boten sengaja milororan ingkang Winati. Winati. Lah kok ngono? Kowe mau sumapak ke mapane kono. Saiki menyaleh iki mati. Oh, Winati. Endang Winati. Kowe aja mati, Winati. Nek mati aku melu sapa, Winati. Winati. Tapi Cahayu. Bapak Rasul Solo Jabi Kabidono kula lilo Bapak jalanan kula mondak sio lan yoga sampean nanging esunipun kula menika mboten sengaja miloro lan ingkang iki mau letak ning kono ngalap ning kene malah saking jengkel Winati. Umpama kowe mati ning aja jengkel Winati. Anak kok malah nuntut barang lho. Winati. Winati. Aduh mati aku.